Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti Allah tansah paring berkah tumraping kita sedaya. Para Bapak Ibu Dwijo ingkang kula hormati, para Bapak Ibu juri ingkang kula hormati, lan kanca kancaku sing tak tresnani. Alhamdulillah ing kalodhangan sakmenika Gusti Allah tansah paring sehat kangge kula lan panjenengan sedaya. Saengga saged tetepangan lantaran daring kanthi sehat walafiat. Keparengan kula nepangaken diri nami kula Lika Hayumutia saking SMA Negeri Setunggal Campurdaran. Kula aturaken sugeng yaden kangge Bapak Ibu Dwijo lan kanca-kanca ingkang muslim. Ing wulan Syawal kang fitri iki, kita kabeh kudune seneng. Ya ora? Amarga dina riyaya iku dina kang suci lan dientek-enteni dening umat Islam. Ing dina riyaya, kita bisa silaturahmi karo keluarga, kanca, tangga keparuh, bisa ngumpul bebarengan karo keluarga lan kanca-kanca. Nah, momen-momen silaturahmi iku jan nyenengake. Bisa gegojekan lan mangan bareng karo keluarga. Nanging riyaya taun iki kita kabeh isih kudu sabar. Amarga apa? Jalaran riyaya taun iki durung bisa salam-salaman, durung bisa mudik, lan durung bisa kumpul karo kanca-kanca kaya biasane. Nanging kabeh kuwi ana solusine. Solusine yaiku silaturahmi kanthi online utawa daring. Bisa kirim chat utawa kartu lebaran kanggo kanca-kanca, lan bisa ngedit foto-foto utawa video banjur diupload ing media sosial. Wis padha duwe Facebook, TikTok, Instagram kan? Nah, kabeh kuwi tujuane kanggo nyegah lan ngurangi panularan virus COVID-19. Pamarintah wis nggawe aturan-aturan kanggo nyegah panularan virus COVID-19 ing Indonesia. Kayata njaga jarak, nganggo masker, bisa nganggo sabun lan ngurangi mobilitas. Kanthi aturan sing ana, kita pelajar Indonesia kudune nyengkuyung aturan pamarintah kasebut. Kayata luwih tertib nganggo masker lan njaga jarak senajan karo kancane dhewe. Mugia kita pinaringan sehat kabeh. Mekanten saking kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.